wis dipinangkani. Iki nyok sawerane nyok penyo. Sampun nggih Pak. Iki Joko nyok. Metik. Iki saka Mas Joko Metik. Nuwun nggih Pak. Kowe ngerti artine metik iki ora? Apa Pak? Metik iki nek aja motor tanpa nganggo gigi. Dadi kayak iki serandi utuh. Master berarti Pak. Master. Master. Minggu seri tok pokoke. Nggih napa Pak? Malah halus. Wis di. Nggih nuwun nggih Pak. Turke rujak jeruk. Lah saiki ganti Ayu karo Fitri maju. Lali janjine. Yo, Nggih niki ngadeg Pak. piye? Niki ngadeg. Ngedek di spotil. Enggak sepi. Lali janjine. Mbak Cani. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Dangu boten pinanggih nggih Mbak Cani. Ayo ngene iki kuru-kuru kaya ngene. Aku lagi tambah kuru kok niki kok. Sebabe Kurupan daging. oh lara ngomong. Nggih. Ya disyukuri, syukuri. Nggih, tak syukuri. Nikmati sing kuwasa iki disyukuri. Nggih. Ya. Jadi sing jenenge rezeki iki sithik ro sithik disyukuri. Nggih. Diparingi awak sehat nggih. Disyukuri. Nggih. Heeh. Niki dicaos kita apa? Lali janjine. Nggih. Ah, kok ya ndang lali to, Pak? Piye? Kok ya ndang lali? Nek aku ora bakal lali. Aku cak sportif ya. Oh, ngaten. Heeh. Oh ya. Tapi selalu sukses pokoknya. Selalu setia ngaten. Selalu setia. Setiap tikungan ada maksudnya. Piye? Setiap tikungan ada. Heeh. Manut wae pokoknya. Manut ki penak kok. Nggih ta? Lah kowe manutan banget lho bojomu. Boten aku kira manutan kok. Bang, sakniki napa sesuk? Sesuk nek bubar Nggih. bubar panggung iki terus nembang nang kene kowe. Lali janjine.
Mau ayu karo Fitri wis ngaturke lali janjine Pak Nek. Lah iya. Iki isih akeh pamuda sing durung dipinangkani. Ayo engko dibantu nang goro-goro. Heeh. Wis saiki kek kowe ya sing gumyak Pak Nek. Yo. Ora gumyak awas. Yo, slidruk ayo. Ayo eling-eling Banyumasan. Oke. Bukane sarot ya.